Rama Dwija kepareng matur bilih para kadang siswa sampun sawega nampi seserepan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katenterman miwah karahayon mugi tansah kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya. Waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Para kadang kula aturi jumeneng. Para kadang sumangga sami manungku puja konjuk ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung kanthi njumbuhaken kaliyan gegembengan suwang-suwang. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Para kadang kahatur lenggah wonten ing palenggahan sakawit. Nuwun. Nyuwun sewu. Nggih. Kula aturi jumeneng permadani kuncara rumiyin nggih. Sugeng kadherekaken lenggah malih wonten palengganipun suwang-suwang. Jajawu para kadang siswa wonten ing siang menika ingkang maraga bergata kalih paraganipun pasang tarup kalian
siraman. Nggih, paraganipun sampun siaga sedaya. Sampun, mangke saderengipun maraga ingkang saestu, panjenengan gladi rumiyin. Dados mangke upami wonten supinipun mangke saged dipun enget-enget rumiyin. Menawi sampun gladi mangke cak-cakan ingkang saestu mangke kersanipun boten lepat utawi leres. Menika wonten pandangan wonten pamaryogi saking Rama Pras langkung rumiyin, semoga kadherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat tentrem rahayu kita sangka jiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya waradin sagung dumadi sagung para siswa menika tata cara siramipun calon penganten putri panjenengan pirsani cara caranipun dados menawi nata menika kandoga siraman menika sampun nganton lurus ning kapara wonten wingking dados mangke menawi nyeduk ngaten anggenipun nyirami mboten wonten ngajengipun wonten sisih sasampunipun nyirami mangken panjenengan ajeng ajawatasta sasampun menika mangke dipun timbali setunggal mbaka setunggal.